Bapak Ibu, kalau jadi dalang, Nggih. nek kakung menika pancene nek kon sabetan, nggih to, Nggih. kalau suruh berperang-perang apa? Perangan nggih. Perangan wayang niku wasis. Wasis. Mergane ora ono sing menghalang-halangi kaya nek wong wadon, ya to. Oh nek wong wadon ono sing oh iya. Angel. Nek polahe ngene ora ono sing nyegat-nyegati nek wong lanang. Ora ono beres wong lanang arep plas-plas arep ngumbul arep sotrono beres. Iso tangane ngene-ngene iso nek wong wedok. Plok ngono ya. Kangelan. Kangelan. Mergo ngono kuwi ono suwijining sesuatu sing pancen nanggoki gerake tangan. Nek rasa nggawa cagak mik. Nggih. Kemenangan. Nggih. Ming kala mangsa kelemahane wong lanang. Nggih. Nek dadi dalang iki kebukan nek ngeprak ngene iki ora kebeneran. Ya. Seleng ngono. Makane nek wong wedok rak nggawa speaker. Nek wong wedok yo luwih banter mergone ra ono sing menghalang-halangi. Nggih. Nek wong lanang yo Pak. Terus apa ya kuwi? Aku belum tahu matus aku. Ya Allah, nek muni ra. Mbak Elisa. Menika rawuh tenggene panjenengane Pak Bejo Slamet niku. Pak Bejo Slamet donya akhirat. Slamet. Bejo, sing bener Bejo apa Slamet? Bejo Slamet. Wes Bejo Slamet. Nggih. Elok banget ijenenge. Parabane apik meneh. Apa? Kijuk. Kijo iki apa artinya? Lah yo mbok celukane wong biyen nek marabi anak putu gak werna-werna. Tapi apa artinya kijo? Kijuk iki paraban ning paraban to. Kijo. Ciduk. Kijuk. Kijuk itu apa artinya? Kijuk. Kijuk iki yo ning paraban lae, ora ana tegese. Oh, gak ada arti. Wae nyeluki. Jo. Ngono iki barane. Oh, gitu. Bejo iki kijuk. Kijuk. Nek kamu apa dulu? Saya dulu namanya aslinya Bambang. Jum. Namanya Bambang di Parabi Jumbo. Oh, Bambang. Masa koyo ngene Bambangan. Kowe kok ora mamun Bambangan cakil ngono. Minimal ya apa ya? Gatut kaca lara Bambang. Lah, luding-luding ngono kan kaca kok nang sing putih. Iki ta. Arep nganggep anoman aku ngono. Ya ora wong ireng. Coba ireng. Beda. Nek kanu ya wakune apa ya? Anilo lah. Alah saya mboten betondo Pak Jumbo. Nggih, ora apa-apa Mbak Elisa. Bakune panjenengan ndonga kanggo panjenengane anak kula sik dikitanake niku lho Mas Sandra. Sandra. Matur nuwun Pak Bejo, Pak Slamet ingkang sampun nggelar menika wayangan sak menika untuk anak kitanan menggelar wayang itu udah jarang sekali. Nggih. Sangat menghargai matur sembah nuwun saged nggelar kabudayan ingkang adiluhung ini. Betul. Semoga menjadi berkah panjenengan Mas Bejo, Mas Slamet. Nggih. Lan menika tadi saya juga dengar katanya ini keinginan cucu sendiri nggih menika yang dipun kitat Mas Fikri ya. Nggih. Untuk apa namanya menyenangkan simbahnya. Ya betul. Simbahnya menika remen sanget nonton ringgit pacucol menika saking Wacucol. Cucal itu saking remenipun dadosnya minta ditanggapkan wayang. Elok banget ya. Cah cilik sing seneng karo budaya Jawa ki tandane iso arep ngerti tata krama. Nggih, wis didongake besok gedene tembe burine. Tembe burine. Besok iso dadi apa piyayi sing apa tratapan. Kok tratapan? Saged dados piyantun ingkang saged membanggakan tiang sepuhipun. Amin. Bisa memberikan sumbangsih atau menjadi kebanggaan nusa dan bangsa. Amin. Kiai kang migunani tumrap masyarakatipun sedaya. Pancene kaya ngono, Mbak. Estu niki panjenengan iki piyayi nggih naik daun. Cok muni idune mandi. Ucape dadi. Kok idunya mandi tuh? Idu dadi ucap mandi ki nek kok nggih naik daun. Aku tuh ora idu ora mandi. Saiki aku pentas kok kon idu karo mandi. Maksude paribasane ki ucape dongane sampean ki mandi. Iso diijabahi karo Gusti. Kok doanya mandi itu apa? Loh, doane sampean itu mandi. Mujarab.